Baris mawon sampean iki kenal karo kula napa mboten? Lah kok ngundang? Jeneng kula Kasanun, sinten Bu? Dampun jangkar nyang wong tua iki. Mbah apa Pak ngono ya jangkar. Ya ngerti aku karepe bendang akrab. Kula niki sanes kiai sing kaya jenengan bayangke. Kula di pondok mboten. Kula niki diceluk kiai mergo omah kula niku mepet masjid. Kula tinimbangane ado-ado kok mlarak ten riki ngapusi jenengan sedaya. Baris mawon kula niki diceluk kiai niku mergo kapan wayahe salat mergo omah kula klet masjid lek kula pas ning griya kula niki ngimami. Terus tangga-tangga nyeluk kula kiai kula ya meneng mawon. Baris mawon kula niki guru Pak Lurah. Gayan kula mbendinten mulang basa Arab khususe bimbingan membaca kitab kuning makna gandul basa Jawa ten IAIN Ponorogo. Baris mawon kula niki dosen Pak Lurah. Yurung suwi lagi 33 tahun nere yurung tak suwi. Konco-konco pun sami ninggal kula alhamdulillah nganti meh suwi dak limo jek kon urip kula pensiun kula 70 Pak Lurah. Mugi-mugi sing sami rawuh niki pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Awet lengen mong anak putu. Amin. Diparingi sehat rezekine murah barokah. Allahumma pengen nggih sing sami rawuh khususe wong Gobang umume wong Gabel niki uripe barokah ngoten nggih. Amin. Allahumma amin. Kok uman amin nggih barokah e apa yu? Barokah e lek wong Gobang ngarani berkat ngoten lho nggih. Lah berkah niku nopo? Berkat niku nopo? Ziyadatul khairi minallahi taala. Tambah-tambahi kesaenan, tambah-tambahi kamurakaban, tambah-tambahi kecukupan king ngarso dalem Gusti. Lah nyapa iki kok dadak dijalukke barokah, jaluk ditambahi cukup. Donya niki ora mungguh. Lah wong gabelke bumine ya kursak cuplek niki. Nggih mboten? Wonge kaya ngene kae ning mergo dibarokahi karo sing kuwasa karo Gusti Allah dipangan turah. Napa ning wong gabel iki sing bendina kurang perkara panganan. Insyaallah lek perkara daharan sedaya pun turah nglawah niku paringing Gusti. Ora kurmiruru lek nyambet gawe awake dhewe disandang ya bodho klombro. Tak delok wong wedo-wedo nyang pengajian yo yo sandangane kaya artis kabeh. Alhamdulillah mulai lor riko ploso jenar kula mengu ngiwa mengu nengen tekan Gombang tak delok isine kur omah apik omah mentereng. Alhamdulillah neng bareng diunceki tenan wong saiki iki kahanan donya kaya ngene lek bengi bodho ndak iso turu ora. Mugi-mugi bar pengajian iki nyun sewu tata gelar donya yo apik ge atine do tentrem. Allahumma amin. Allahumma amin. Kula niki pun dinteni tamu keng galek niki soalé mpun mulai sawal ngaji dereng prei wau dalu tulung agung dengi bengi maus pati niki wau dadak enten tamu kalau tinggal lantai ini kok berjam 11 neng kene isini urwong lomba pidato tok ya sawang itu ngelurai tate koni lah gue rame lo lomba pisan rah cukup kami tuwamon ganteng tepuk tangan untuk lurah gapel lo dongake barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek pengin gabel dadi desa sing gemah ripah loh jinawi toto kerto raharjo alias barokah ojo nganti nyepeleke limang perkoro perkoro kudune malah dimulyake. Halo assalamualaikum.
pengen rugi po pengen badi, pengen elek po pengen api. Nyun sewu lek tre pengen badi, pengen api, mulyakno limang perkara dawin jeng Nabi. Ora sah kula waca, paling tak waca ya bodo ra paham. Allahumma sholli ala Muhammad. Langsung mawon nggih. Perkara sing nomor 1 jeng kula tekokke kalih jenengan sedaya, dijawab sing jujur Bapak Ibu sedaya nggih. Cara wong gobang, cara wong gabel, agama niku penting napa mboten? Tenane lho. Penting nggih. Ya, dibuktekne. Cah cilik iki aja oleh rame ning kene yo. Konane bengak-bengok ganggu kono to. Ah, rada on rame. Halo, assalamualaikum. Nyun sewu, ten gobang, ten gabel mriki nggih enten masjid. Saestu to? Nggih enten musala. Saestu to? Sampeyan yo roh nggone buwi. Sumerep nggone masjid-masjid musala ning gabel niki nggih roh. Yo ra picek yo matane padahal. Nyun sewu, yo keruh tok apa sok-sok teko. Lek wong gobang Pak Lurah, lek wong gabel urung nganggep agama iki penting padahal lambange agama sing penting goreneng loro. Siji masjid, loro musol, kasanun wis roh. Ning gabel ning gobangi masjid musolan telecek nggih mboten. Ning bareng wayah ngisak. Lah kalau wong ya nyekikis ning mburi kae. Malah ndelok andin ngono ki ya piye. Kula dongake muga-muga awake dhewe wong sing gatekne masjid musala bar pengajian iki lek trepengin barokah masjid musala rejo jamaah makmur insyaallah tambah barokah tambah makmur. Allahumma amin. Nyun sewu, masjid musala sak gabel sak gobang niki lek ajeng salat nggih adan ngoten. Tenan to? Ya di speaker bau antar ngono Ade. Kupingmu ya krungu. Mireng nggih. Jane ya bodho ndak budhek ya. Ya krungu tho apa terus teko. Ngaji kok angel-angel. Lah wong krungu adzan hayya 'alas shalah. Lepeh iki golek rambanane cangkeme rek muni adzanah. Ya ngono kuwi marai wedhus majer sapi bodho mendem ora ngono kuwi. Kula dongake muga-muga uripe barokah. Lek anak sampeyan, tangga sampeyan, bojo sampeyan, nyun sewu anak putumu sik gelem ning masjid, sik gelem ning musala, insyaallah sampeyan wong sing slamet, sing barokah donya akhirat. Allahumma dirungokne cacah ning luar negeri kuwi iki ra di live streaming kok. Kowe apa ngerti yo enggak nggih iki apa? Nyun sewu. Ayo lek trepengin lungamu luwih barokah gatekno agama ora ketang ning Jepang, ora ketang ning Hong Kong, ora ketang ning Taiwan, ora ketang ning Singapura. Sinten mawon pokok sik gelem gatekne agama, uripmu bakal makmur barokah. Allahumma lah ngono iki ngaji ning grobogan Jatengah. Lah kaya ning sing adek buktine apa lho Nun lah ngono. Matamu apa picek aku ngono. Nyun sewu dhewe mawon nggih. Biyen rah taun 70 ning gobangi sak RT golek sak RT lho golek wong yasinan wong telue kangilan. Ya ora. Ene wong nyang pondok, ene wong songong salat kok lolokne. Ya ora. Bumi ne jek ombo, wong e jek titik, ning mergo agama disepelekne, dipangan gaplek ora wareg. Nggih mboten? Bareng saiki musolane rejo,
Masjidé rame gek ya mening-mening padha gatekne agama. Gek apa lho gayane wong gabel wong kupang ya kerentak entek alor ngidul ne. Ning mergo dibarokahi karo Gusti Allah disandang dipangan nggih papan turah glawah alhamdulillah. Hoi assalamualaikum. Enenge wong urip kekangelan yo. Noto bojo angel, noto anak angel, golek duit angel, golek ekonomi angel. Winyun sewu ora krana apa-apa. Bares mawon krana kakean du. Krana kakean du. Jajal wong sak lapangan iki ngacungo, sapa sing rumangsa ndak ndi dosa. Lawa masa mulai kiai dosen ben-bengi ngendi-ngendi ngaji esok sore kaya kasanun ngerandi dosa tak aku ni dosaku akeh apa ini sing ora kiai kaya baramu leng saiki jaman modern no Pak Lurah nyun sewu dosa iki sampar di sandung diindit digendong dikasak dikeloni awan bengi jenenge HP rak marai dosa nggih mboten. Lho ning pengajian ngene iki ya ning sing kur mbukai TikTok ngene. Kok ra diker tokore sane alae. Ayo ndang telu wobone ora. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu, ya kuwi uripke marai ruwet noto anak putu angel, Pak Lurah noto masyarakat angel. Mergo kakean dosa ning lek cethuk Kyai Kasanun, ndak usah kuatir. Kabeh wong ra ndek dosa ben dinten nggih mboten. Bismillahirrahmanirrahim idza kabbaro nalikane wis maca takbiratul ikram sopal ngabdu kawula jerene mang ajak ngaji ning ngaji ning kene sesuk ora cucuk saja iki rasane ngono sesuk iki dina apa iki akhad apa yo janetune ya cilik pol ya. Aku ngene iki krasa le berjonggo dul-dul awe. Bismillahirrahmanirrahim idza kabbaro nalikane wis maca takbiratul ikram sopal ngabdu kawula li salati kanggo nglakoni salat. Kala mungki mongko nuli dawuh sinten Allah Gusti Allah taala. Oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dawuh Gusti Allah nyang malaikat pripun ya malaikati hi malaikat ingsun irfa ngangkato sira irfa buang sira irfa ngilangno sira dzunuba abding pira-pira dosane kawulane ingsun khataya budu saengga nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kalih suci alhamdulillah ampun dosamu sundul gunung paribasan tumpuk-tumpuk teko langit to yo. Neng lek janji krungu hayyala shalah terus bodho gelem wudu nggo sajadah ning masjid sampean lagi Allahu Akbar. Gusti Allah dawuh malaikat upama lho upama ngisak wau kula nderek jamaah ning masjid Baitur Rahman mriku. Lagi Allahu Akbar. Gusti Allah langsung dawuh malaikat. Hei malaikat ingsun jawaben to mimi kasat hei malaikat ingsun kalau kasanun cah tugu melarak sak boloni wong gubang gabel sholat ngisak jamahar dosa nih kasanun sak boloni sing gadel mulai delamaan tekan bun-bunan kaya angkatan yang langit, guaan yang langit. Ben kasanun sabolo ni wong gubang gabel kaya. Lek nyembah sholat marang ingsun tohiron ing dalem kahanan suci. Alhamdulillah. Alhamdulillah ratau jamaah menirin lambemu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulakno kula niki lek ngimami salat apa neh pungkur niku ngimami tarweh ora tau maca surat dawa-dawa. Lah ora lah ya nyun sewu lah sing makmume baramu lho. Ngetak wacane surat rada dawa titikne minggat kabeh. Nggih mboten? Mergo kula sing ngerti kapan
Allahu Akbar. Eleh laku iki karo mesam-mesum ning ati wae. Eleh dosa resik. Alhamdulillah. Urung maca apa-apa sampean melok jamaah ning mejining musala, lagi takbiratul ihram Allahu Akbar. Dosa iso resik mreteli. Rah. Nyendi kami tuwa ngono, Mang? Ngono. Muga-muga tak dongake barokah. Allahumma mana aku ya tak biasa ini mami ya biasa ya rado ya racendek ghairil maghdubi alaihim waladhalin amin. Nah tak wajah kabe wacane soalan tak ngaji ini tekan sesuk ndak sampe cucuknya keri dewe innaka hamidu majid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Wirid ukur-ukur ndonga ukur-ukur mat kok masjid dosa resik gasik to. Alhamdulillah. Ngono wong lanang-lanang kok ning omah pegel ditukari bojomu bener tenan. Nyang masjid melok jamaah ngisak kae. Ge opone lek bar ka masjid iki bar salat iki ora dadak mul ora langsung mulih lungguh ning undak-undakne karo kebul-kebul. Alah alah. Lan dosa resik gasik utang sepiro lali insyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku metu ka masjid bar ngimami utawa bar makmumi dosa resik ra. Ning mergo jaman modern, yo dosa sanggon-nggon metu ka masjid dosa resik. Lah teko ngraten lho, teko ngarep masjid. Lah kok ya Fatimah lewat. Ya Fatimah bocah isih ayu bokonge gedhi kuwi lho wa. Lah aku ki masih tuwek meh suwidak 5 tahun mataku awas arene kowe. Ruwaku wong ayu ra pati ayu ni jelas nek kok kene. Ngono ya tak ploro ijane asale dosa wis resik metu ka masjid lha entar ya coba. Pakene wong wedok ayu tak ngene dosa ora? Ya engko jamaah neh. Omah kula kan kelet masjid jenenge wong wedok-wedok kuwi bar ngisak bar subuh. Cangkem apa iso meneng metu ka masjid. Jane asline dosa ya wis resik lah kok tetak grombol ning sor sawu ngarepan kae. Ngomong ni katanggane me. Dosa ora? Ya engko jamaah aneh. Insyaallah pokoke gobang bersolat berjamaah. Saya dangu saya tambah ngrembaka tambah makmur tambah ayem tambah tentrem. Allahumma amin. Amina ki lek ora tau jamaah meniren cocotmu kowe to. Muga-muga bar niki sedaya bodho jamaah. Allahumma amin. Pun saiki tak nekoni ibu-ibu. Bu, assalamualaikum. Ki kerupama lho bojo sampean wis srewegep ning masjidne sampean atine ya ayem. Kuping murungokno lho wong lanang-lanang mboten. Nyun sewu Bu, sampean lek upama bojo sampean iki bar mahrib cengkling terus lunga terus ngopi ning Sumarata kono kuwi ya cegah. Kuping murungokno lho wong lanang-lanang mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggo agama kita gatene nggih. Insyaallah barokah. Wis apa neh iki ngajine? Ya. Lah 5 lho ge urung sampe oleh sita is yaen. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Nomor loro sapa sing nyepelekne karo ilmu wong sing mulang ilmu nyun sewu pangarso agama termasuk wong sepuh nyun sewu desa ora bakal tentrem. Mula mulyakno ilmu mulyakno wong sing tukang mulang ilmu ya kiai ya mudin ya ustad lan sedaya pangarso agami termasuk tiang-tiang sepuh. Nyuwun sewu lajeng tekok lek cara wong gabel nonton ngilmu niku penting napa mboten? Penting. Eh, penting apa ora? Penting. Eleh ya tak buktekne. Nyuwun sewu, assalamualaikum. Ning gubang ning gabel iki nggih pun enten Bu wong syukuran
mbleh wedhus apa mbleh sapi nyewa terop nyewa sound system mergo putrane tamat MI ngoten nggih mboten dereng ya ya wis tak unggahne titik lek ngono ning gabel ngene iki ya wis ae ning buwong syukuran mbleh pitik apa mbleh wedhus pembelih sapi diterni tonggo-tonggo ngundang tonggo-tonggo tijak mangan bareng-bareng syukuran marem mergo putrane tamat SMP atau sanawiyah ngoten nggih pun enten ya berarti jelas ngapusi aku teman-teman. Halo Bu, assalamualaikum. Wong mriki nggih pun enten Bu sing syukuran newoson sistem nyewa sembarang kalir hiasan mergo oleh mantu atau oleh bojo ngoten nggih pun enten. Yo ngalah mandak oleh bojo dapure kaya celeng gemes ngene. Lek mantu ki rong dino rong bengi ora leren ragate dibalekne 10 taune urung sampe. Ya ora. Utang becek kuwi sasara ngantek matek iya ora ngono kuwi ya karo oleh bojo kaya celeng gemes lho ta oleh bocah dapure kaya ngono kuwi oleh bojo kaya ngono kuwi lek syukuran pirang-pirang dino ning nyuwun sewu niki ora kur ning Gobang ora kur ning Gabel ora kur ning Kauman ora kur ning Larak sak Indonesia ora ning wong e krasa marem lek putrane lho nyuwun sewu sing nyiarne ya kleru juz 29 ng surat al-mulek ngene kok juz 29 diasmu ngono apa piye to ya. Kowe apa ya ora ngerti piye lho kiai niki apal lho ngono ki are ya. Are juz 29 wong tabarakallazi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadirun allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Kuwi surat al-mulek. Surat al-mulku lho men ya lek diomong. Sopo sing bendino ngaji surat al-mulek insyaallah besok sembuh wayahe. Insyaallah iso dadi pemimpin. Allahumma amin. Ngono lho ra lek trepengin mindun neh ya ngaji surat al-mulk wiritane. Ngono lha ya ping telu ra apa-apa. Ngono karo maca Yasin ing pojokan bengkok lek malam Jumat legi. Lho iki jasa ra masih guyon ning ilmu tuwa. Insyaallah barokah. Allahumma putrane lho nyun sewu bocah cilik-cilik surat al-Qur'an surat At-Takatsur kula mirengke apal kabeh kaya ngoten ora ening wong marem ora ening wong syukuran babar pisan putrane surat al-Mulk panjang Bu Ar-Rahman al-Mulk al-Waqi'ah Yasin termasuk surat-surat ayat-ayat yang mujarab sembarang lha kok putrane apal kaya ngono ki ya ndek eneng lho kok wong bleh pitik ngono ki ya ora eneng ngono ta mono muga-muga bar niki sedaya gatene karo ilmu nggih nyuwun sewu mriki nggih enten madin ngoten niku enten nggih nggih enten ustaz enten sing mulang enten sampean ya kenal nggih ya dibayar eleh dibayar ya ora memper. Lah nyuwun sewu ora sedaya. Lek sampean ngundang penyanyi ning kene contone Lucy Brahman 2 juta. Nggih mboten? Nggih. Hei, ya ora? Mo, lho nyuwun sewu kerja macul asile jagung telo pari sedina ning Gobang dibayar 80.000 tekan 100.000. Lah bareng mulang anake awake dhewe, ngerti ilmu, ngerti akhlak, ngerti sembarang. Lah kok yo yo ngendah hati lho ngono iki. Negara-negara daerah ngendi mawon sing ora ngateni ilmu karo ora ngajeni wong sing mulang, nyun sewu, ora bakal dadi negara sing makmur. Nyun ngapunten. Mas yo kaya ngeten kula pun keliling banyak negara. Nyun ngapunten. Lah ora usah tak dudui, ora usah ado-ado. Nyun ngapunten ten Malaysia, kula ndek kanca ning Malaysia. Aku pas riko teng KL iki apa kok sedane apik. Weh, tak teko niku iki dadi dosen apa lho ning kene. Aku ora dadi apa-apa lho ning kene iki gayaku mulang ngaji, cara kene mulang ikro. Bayare Pak ning kono, nggih mangan nyun sewu nggih omah-omah tinggi kebutuhan bendinten cukup kur mulang ikro mulang ngaji.
Rek ning Gobang kek mulang ngaji, nggih tijip ning nggih makan anak wong sak omah ndak bongko kabeh loro. Nggih mboten? Nggo Pak Lurah digatekni nyun sewu madrasah-madrasah. Ngono lho, ra. Ora ketang setahun pisan sing mulangi bawa tukone sarung ora arep bodho. Allahumma sholli ala Muhammad. Kok kowe keplok-keploke kleru. Sing wajib nukokne iki kudune sing wajib bayar iku wali murid. Ngoten lho, nggih. Hemos apa neh kiai kaya bar aku ini. Yo. Lah ngaku teko ngono wong wedok e. Kasanun ki iki lho lek ngono ya. Ampun tenanane awak. Lah ngono iki penak lah kok tanggane nyauri. Mosok dek ireng men jerene. Oh, kowe ngantek ngrasane aku mulai ora ndang istighfar teko ngomah mencor lambemu. Muga-muga barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yang kula niki mulang nang yai ini pun 33 tahun ngasang kula. Kula niki dosen tua. Kula niki tukang mulang kitab. Yo. Nek jaman aku ning pondok mbiyen ya aku ya Marzuki Mustamar ya Ali Makdum ya sakniki dadi wong gede-gede kabeh lah. Lek kiai kula dosen kula jenenge Mbah Yai Mas Duki niku ajenge ngaji to arep ngimami. Niki nyuwun sewu. Kabeh santri ini lengete nih, beber sajadah ngatis bodoh, golek barokah, ngurmat kalau kiai ini. Alhamdulillah, konco sak kelas niku ora eneng ngilmune sing ora manfaat. Kulo delok ngilmune barokah. Mantekah toh, cara sing wis dadi menungso, saiki insya Allah sedoyo ngilmune manfaat barokah. Ngono omong ngono. Lah aku ning yai ini teko unu-unu ini jaman saiki kaya yo ngempit kitab lah aku ki yo kiai yo dosen. Lah kudune kan yo rada dihormati nggih mboten? Iya ora? Ya apa ditatakne kursine apa digakne tase? Lah aku teko unu-unu ki mahasiswa malah damput Pak Kasanun teko. Dadi kiai ini teko iki malah ora marem malah didongakne loro. Ngono ta ngono. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pengin to putrane besok oleh ilmu manfaat kena nggih urip sing penakno pengin nggih. Nyun sewu mulyakno ilmu, mulyakno guru sing mulang mulak mulyakno kyaine. Nyun ngapunten. Bocah saiki sekolahe dhuwur-dhuwur nggih mboten? Sarjana S1, S2, S2, S3. Kula ajeng teko golek gaya nangel po gampang. Lah ora angel ki piye lah mboke ra tau nclameti blas. Cetuk kiai marang ngireng-ngireng nih ngono iki tak omong ngono. Muga-muga nyuwun sewu. Halo, assalamualaikum. Lambangi ilmu, lambangi wong tua ning gabel ning Gobang niki mudin. Gabel iki ya enten mudin ngoten nggih enten. Saestu. Mriki nggih jene wong mati, Bu. Enten. Lek ning wong mati sing ngurusi nggih Mbah Mudin. Ya wis mending kowe ya sisiarne innalillahi wa inna ilaihi rajiun ngoten nggih. Amosa lek desa ra cetho krungu siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah kok ngomongi mudin iki kathokan cekak kaosan singlet gek kok ngarepan den gayamu teko lek ngono. Wah dilaknat karo Gusti Allah nyun sewu lek nganti nyepeleke Imamuddin pemimpin agama. Desa ora bakal makmur. Mula muga-muga awake dhewe iso ngurmati termasuk wong tuwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Hei, assalamualaikum. Lek desamu pengin tentrem, pengin makmur sing nyun sewu mulyakno wong sepuh-sepuh. Paribasan ala tanpa rupa, melarat tanpa bondo, bodho tanpa ilmu. Ning lek ampun sepuh wajib dimulyakne. Kupengmu krungu ora tamu iki. Pah wis tuwa bodho kenyun sewu pungkur iki ya ning bodho enten nggih sami sejarah tenggene tiyang sepuh tenan to ya nggo gawan panitia lho nyanggone kiai iki ping pindho wong rong mobil rokok sak util arek ndak nggowo ngono iki. Nah, sing dia omong ini sponsor luar negeri gasut apa piye aku.
Arek dia ngene iki piye karepe? Omong ngono lho ra ngono wis omong ngono. Mun ngentekne aku wirang-wirang adah yang nggon aku bola-bali. Iki omong opo lho ya ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh nyun sewu lek wis sepuh wajib dimulyake. Lek wong setahun pisan lho nyenggone makdene nyenggone bae ra moro. WA selamat hari raya ya Mbah. Gobel jaran ora bakal oleh mubarokah. Ya nggawa gawan ning gula setengah kilo. Ngone anak papat cilik-cilik dijak kabeh. Iya ta? Kayak ngono ki anake tolane kaya mbuh teko nggone kiai niki mecah ning gelas. Ning kiai ne ya sabar po ya ben tonduk treya bocah cilik batin ya kaya tak kuwetak ketakon dasing. Ngono wae. Lah ngono ki arekno ngantek setengah jam iki jak mulih ora gelem glebet. Iya jaluk sangu. Hesitane ki nyepuluh ya kelangan 40 kaya gaya nopo yang ini. Ayo, lek tres sampean pengin. Halo, assalamualaikum. Sepakat nggih awake dhewe pengin makmur, pengin tentrem nggih. Mulyakno wong tuwa-tuwa. Lek nganti ning desa kene iki wong tuwa ora dimulyakake, desa ora bakal tentrem. Lek jek urip mulyakno ning donya ora kitang setahun pisan paranono sejarah ana. Ning lek wis sedo dongakno ziarahno paranono nyang kubur. Yasinono, fidaono, tahlilono. Insya Allah desa ini tambah barokah tentrem. Allahumma bodoh niki arep bodoh deh ya wong lanang. Assalamualaikum. Hei, assalamualaikum. Arep poso, arep bodoh deh ya bodoh ziarah kubur. Tenane lo. Mening terus no. Halo bu, assalamualaikum. Hei, assalamualaikum. Arep poso, arep bodoh deh ya bodoh selamatan megengan. Tenan toh mening terus no loh nyapa wong wis mati wis ning kuburan kok kudu diziarahi dimulyakne sampean ra ngerti aku umur rada akeh jabang bayi gabel kene iki Pak Lurah biyen asale alas gledekan gung liwang liwung nggone demit ilu-ilu banaspati gendruwo tetean tuyul medoni manggone ning ratan ngitan mulo ngene to Rana wong golek mulih sik dekem druwun dasmu kowe. Wae tenanan wae tak omongno, opone ning sanding kretek gantung kae. Loh, karo wong tuwa le diomongi ya. Karo wong tuwa-tuwa biyen lho titirakati, tipasani, tisodakoi dileki nyun sewu, didongani, diwiriti, dijapani. Ilu-ilu banaspati gendruwo glundung pringis sak barane tuyul mergo dongane wong tuwa sing cikal bakal iki minggat saka gabel saka gobang saiki resik desane dadi karang kitri karang pomani dapuramu karek nemu karek ngenggoni lah kok ngantek ra gelem yasinan ra gelem tahlilan ora gelem donga karo wong tuwa wah kualan dasmu entek warisamu saurunge mantu kamu. Muga-muga barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor telu tak cepet nih pengin saya makmur nggih. Nomor siji mulyane agama nggih. Lek urung kok bernyang cangkemmu lek krungu adzan aja muni adzan neh. Ngono nyuwun sewu nomor loro mulyakno ngilmu mulaknya sing mulang ilmu ustad pak guru pak yai mbah mudin lan wong sepuh-sepuh niku nggone ilmu nggone kaweruh dimulyake sedo mawon nggih entuk wae kok sia-sia cilaka ndasmu tenan wae ta omongan mugi-mugi barokah nomor telu man sabani wong istakhofa ngremehake sapa wong biru asa iklawan pira-pira pimpinan kok sira mongko rugi sapa wong adunya ing nata donya halo assalamualaikum. Sing rawuh iki man Jawa jujur donya iki penting napa mboten? Sip, omah apik penting ora? Ratan alus mending ora? Mobil motor apik penting mboten? Kalau lek ra roh mobil apik matamu pajiru rek kowe. Amang ngono. Heeh. Ngono lek traveling ngono kae, ngono ki ning rahasiane dul tak omongno.
Nyun sewu Bu, kalung gedhi, gelang gedhi, ali-ali mlenor-mlenor, tas apik, sandal mening penting ora? Pun lek tre penting nyun sewu sing nomor telu, lek jenengan pengin donyane barokah gampang lek golek donya aja nyepelekke karo pimpinan, mulyakno karo pemimpin. Sinten mawon sing mimpin? Pemimpin iki sing cilik dhelek ning lingkungan jenenge RT. Ning kene iki ya ning RT ngoten ngeten. Ya wonge udah rawuh niki wae. Hormat saya Pak RT. Nyun sewu, kula ajeng teko bengkoke RT iki ning gabel iki manggone ning endi? Eh? Bodho ndak arep to? Kepiye to ra iki undang-undang anyar dhewe lho. Tak ngono mok rene ka RT ben bodho roh tak rewangi teko komlare aku rene mar ndudu bengkoke RT. Rungono bengkoke RT iki ratan ngetan ngulon lho. Nggih mboten. Tandurane umbul-umbul karo gendera ning dhewe pemimpin nampa SK. Ora nampa bayar nyun sewu. Kok nganti enten wong nyepelek nih yang pemimpin pimpinan senajan endek dewi pari bahasan kore RT disumpai karo Kanjeng Nabi angel golek ekonomi di rumah nih lah ini wong ngomongnya lah masa lah diomongi RT Bu jeng malam Ahad pon sisanya kelipan apa pon jina lemahat pon sedoyo jamaah diaturi tindak dateng lapangan gobang GRT ini yang ngunuh ya perintai lurah ya perintai kami tua lah keleng ngelang nih kaya mbah megosing diomongi wong nyepelek nih nget nih ora buat keleng buka WA nih ngerti nih ya sabar pol pun nih bu klo nyun pamit disauri ya oleh ngunuh lah mau saya RT ini wis kondur wis mulih ora tek ketok lah kok wong ngadek mandak raine RT heran wah ngati-ati wen duwe pitik anggrem kemlekeren kabeh disumpahi karo Kanjeng Nabi loh desa negara lingkungan iso bangun mening kuwi mergo nyun sewu kalau ada ketaatan jamaah ketaatan masyarakat ten gene pimpinan nyun sewu disumpahi karo Kanjeng Nabi loh niku kan uangnya lagi nyepelek nih karo pemimpin uripe angel. Halo assalamualaikum neng lingkungan sampean ya neng uangnya sing bener salah buturi kurun jereng ke langel ditoto maten genten titenono uangnya biasanya sing ngonui golek ekonomi uangel lah wongan istong ketno ae iya tau ade istong lana ngati-hati opo neh kue nyepelek nih kami tuwo oh ngati-hati aku ora kenal kene kami tuwa ni sapa ora kenal. Oh lah nyepelek ni kami tuwa sanduri RT. Lah mosok mriki niki enten bansos ngoten enten. Lah mosok bansos iki ya bergoyo catetane statistik nasional. Lah mosok lah perkara bansos sing nyegat kami tuwa arek ning pertelon kulon kono. Wah, mandek wae. Jajal tak takok sing oleh bantuan ki wong sugih-sugih kaya dulurmu. Apa wong ora duwe kaya barak aku lek ngono kuwi. Lah ngono iki nelati to jenenge nggih mboten? Lah cara aku kami tuane tungkak mlebu cangkem. Ning kami tuwa kene sabar kok. Nyun sewu, ya apa mesti pemimpin iki bener to iki mboten mesti ning lek eneng ora beneri nyun ngapunten. Nyun ngapunten mara nyang omah wae aku iki ya. Rodok tipis lho wisan kaya ya gatekno lek eneng sumbangan. Ngono taun ngarep ya oleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo Bu, assalamualaikum. Wong lanang meneng assalamualaikum. Tak delok ibu-ibu gabel iki kok ora ene sing ngangge ali-ali mletor belas jam. Hari bodo ndak gablek gelang blas ngono iki. Yo kasihan. Lek sampeyan pengin bodho ngarep nyun sewu ali-ali sampean mletor-mletor sak beton-beton kaya bojone Kasanun. Tenan bojo kuwi kalunge sak mik iki lho gedine ta. Wah gelange tak mono ngampe teko nglekel. Nyapa bojone wong sugih arena. Asir kuning nyun sewu sampean tak omongi.
lek trepingin dunyane penak sampean tak omongi. Pemimpin sejati ning omah-omah kuwi wong lanang bojo sampean. Mulane kok nganti ning wong wedok nyepelekne apa neh maneni karo wong lanang. Halah meneng to men jenenge men. Nyambet to gawe esuk sore awan bengi kringkel wali sikil kok ndas-ndas kok nggih sikil. Nyun sewu ning lek wong wedok nyepelekne karo wong lanang rejeki panggah kesit. Sing ning luar negeri kuwi ya dirungokke cah eto-eto kuwi. Ngono wae mulakno ya engko bagianmu ning dhewe lek bengi kowe tamun. Allahumma sholli ala Muhammad. Kakunge dimulyakne Bu nggih. Dihormati diopeni sing apik nggih. Insyaallah rezekine murah barokah. Allahumma amin. Amang bengi ngaji ning Tulungagung ning Karangwaru mburi terminal kok. Lah kok ya dene Ibu Muslimat. Gek masa tayi mandak ngapi bojoe marai sugih le ngono. Aku ya cowegel. Aku apa pengen roh contone wong wedok sing bekti karo wong lanang iso marai sugih. Nggih sinten contone? Bojoku aku. Amang, lho saestu bunyai niku nyun sewu kula ben esuk bar sore subuh ngaji kitab teko jam 6 paling ora. Tak speaker bantul. Kula medhun ka masjid sing ngempit kitab urung nyambet gawe blas. Ning dasare bunyai kasanone wong jen. Yo hormate karo wong lanang lek gateni. Aku mulih kok masjid langsung dipapak kopi. Ngomong ngono, mergo kesen aku kopi. Mulane aku timu enggak manggane lurah banyu aku ora ganceng aku ngono. Aduh kono to kene. Ngono, ya wis kepaksa ngelak ya tak ombe ngono ae aku. Lah kuwi tak ombe ya jan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kene ngono iki ya langsung di nyun sewu lek matur ya penak. Lek biyen sik enom ki mas-mas kopine saiki malah masa putune akeh malah kung, malah asem aku. Kong goblok. Tak ilmiahkan piye nun carane kok iso marai iso sugih rezekiku tok. Kulae langsung keronto-ronto dik lurah. Lah wong gawe kopi ki apa gayan gampang lho Bu esuk-esuk bar subuh. Wong sok-sok gase yo entek. Nggih mboten? Sok-sok kopi bubuk yo entek. Ya ora. Sok-sok ya rasa-rasa senawak lek ning nene ora lek wong wedok sing gatekne hormat karo wong kakung. Abot kesel kahanan ya tetep gawe aku iki keronto-ronto tamu. Yo yo wong lanang urung nyambet gawe apa-apa lek ngurmati arek kaya ngene aku kaya ngono tamu langsung kopiah tak centel nih. Serban tak sampir nih sarung klambi tak cepet salin pakaian wedang niku tak ombe kopi tak ombe seruput rokok tak kebul-kebul mulai jam 6 esuk met-met sedina utuh kula ora tau leret nyambut gawe mempeng mergo kula diajeni karo bojo ngantek ya ini tekan kiri rung turu remasamu dolan to ya aku rene oleh hasil sak piro-piro kabeh tak brukne wong mah bayarku kok yai ini lek tak hitung 18 juta gaji saya sekarang ya aduh lek karo kerja macul aduh kabeh rekening tak gawak nih kuno nyun sewu dikelumpuk nih karo wong wedok rekening kabeh tak serah nih kuno aku ra tau nggowo ngene sing tak gowo kur ATM tok aku ya wong lha wong lanang goblok arek nggani rekening kaya kowe. Alhamdulillah mulakno lek jenengan pengin keluargane tentrem hormatilah suami insyaallah suami akan menjadi giat nyambut gawe insyaallah rezekine murah barokah. Allahumma lek pimpinan mbuh lurah mbuh camat sinten mawon ditaati nyun sewu insyaallah bisa membangun iso makmur nyun ngapunten desane dadi desa daerah sing tentrem. Allahumma negara iki isine akeh wong demo tidak ada nyun sewu iki karo bantu Babin Kantimas lho. Amunya parai tak bantu pisan ngono kuwi yo nuku ora aku to lele aja cengeng-cengeng nang kono kuwi. Amunya. Pokoke nyun sewu lek pokoke kene tentrem nyun sewu gampang diatur insyaallah pembangunan terus. Allahumma. Nang lek ora bodho gegeran ae ora bakal iso mbangun negara niki. Nggih. Nggih.
Wis teko kene, nomor 4 nyun sewu, pengin saya barokah tentrem Bu nggih. Nggih. Nyun sewu, sampeyan yo urip dhewe napa ndi tangga ning omah? Ya ora tangga teparo cedhek-cedhek ngono kuwi penting napa mboten? Nggih. Tenane lho. Sampeyan yo sing butuh tangga. Nalika lair sing grubung. Ayo muni tanggane wong ora ingunan gek mulih. Nalika lair sing rubung tangga, ngono lho. Nalika lair sing rubung dadi cah cilik ngrusui wayah sunatan sing repot, wayah dadi manten sing remek, mati jam loro bengi sing mendem, lendi roti jamuran ngehno. Lah orae bodho pungkur kae lho. Malam tebri wong wedo-wedo ora ora bodho tebri ning masjid, ya to? Ning omah bodho nyepakne jajan, nggih mboten? Ngono kuwi ya ning wong wedok ngregene nduk-nduk sesuke jek bodho sedina rotine sing api-api aja kok tokne sih lah. Lah kok anake wedok ya jamten napa lho Bu, sesuke sing mara tangga-tangga cedhek lho ora penting lah ngono kuwi. Lah wong gobang wong gabel arek kok pameri roti api ora nggu. Wadah limang dino tonggone mangkat nyang sawah, yang tegak nyang pasar, nyang kantor, roti ini sing api-api lagi ditok nih, kursi ini sing anyar dijejeri nyepai kenalan dulur sing sugih ado-ado bisa lek mati takon mendem dulur mato nggih mboten. Saking mlecinge wong lho bodho selawet dino roti sing utuh plasteran bareng bodho 29 dino dibuka lah dalah pengalaman. Lah mosok rotine wis ora enak dicekel kok nyepelek ning tangga sebelah sing ora duwe. Mbode-mbode sampean roti rada jamuran arep ngeceken dhewe. Ngono lho. Halo, assalamualaikum. Tangga sampean ya kuwabeh sugih-sugih ngono Bu. Ya akeh to sing ora duwe nggih. Gek penting napa mboten sing ora duwe iki? Sing sugih ya pan. Sing pinter ya penting, sing pangkat ya penting, sing ora pangkat, sing kurang pinter insya Allah sedaya penting. Ngoten lho nggih. Mriki nggih enten wong mantu ngoten nggih enten. Nyun sewu ning gobang gabel kene iki lek ana wong wedok jek wayu kaya gek bojone wong sugih, gelang kalunge gedhi, anggen-anggene mening-mening. Ngoten lek tanggane mantu ken rewang adang nggih. Mboten. Lah kon rewang apa? Oh, penerima tamu. Podho karo bojoku. Ora tahu kok bunyai kula ajeng mantu jenengan kula aturi isah-isah, ora tahu dalam bojone wong mulya karo. Mesti lapri matamu ning ngarep dhewe mangkat karo aku. Yo, yo, mlaku sampe tengkleh-tengkleh. Saking akeh gelang iki ta ngono. Pandangane apik. Lah wong wedok lek wis ngono kuwi sok-sok lek ning pasamuan lali teko kono muni-muni. Peh ali-aline gedhi-gedhi e mosok wis ditata karo wong ora duwe mening-mening nata kursi sembarang disepane. Lah kok teko mantirane muni. Mantu kene iki mergo karo ndudane ali-aline ngene. Mantu kene iki lek ora tak atur, ora tak tata, ora tak pikir, ora dadi lho. Lah aku ya isin tak getak, hus cangkemmu. Aja seru-seru aku. Tak genah ke mantu kene iki lek reneng wong rewang ning mburi kabeh do grobyos kae kabeh ora mangan. Nggih mboten? Nggih. Kek sing rewang ning mburi iki ndek ya wong rada ora duwe-duwe kaya baramu kuwi to. Mulane wong ora duwe ra ya penting. Nggih mboten? Nggih. Aku iki tau lho mantu pitung dina pitung bengi. Lah nyapa wong sugih sak sirku? Oh kabeh ta ngono nyun sewu sing tak aturi dhewe ora pak lurah, sing tak aturi dhewe ora mbah camat, ora mbah cari, sing tak aturi dhisik dhewe iki wong tukang pecel kayu.
tenan kuwi. Lalu rah rawuh cari rawuh kabeh do teko wong gedhe-gedhe lha lek kayune ra garing nyekek apa? Ra kon nyekek bulet nggih mboten. Gek nyun sewu ning gabel kene ya jene wong mati. Enten nyun sewu Mbah Lurah utawi wong mulya-mulya sing lenggah ngajeng lek enten tanggane mati sampean ke nduduk kuburan nggih. Mboten. Mboten to? Sing kon nduduk kuburan ya sing rada mlarat-mlarat lungguh mburi kae to. Nggih mboten. Mulakno wong mulya-mulya nggo banggabel kok kowe kemlelet karo nyepelekne wong ora duwe. Oh lek mati ora kependem ndas mungkin ngono. Nggo rukun sedaya mawon nggih. Nggih. Ayo sing kabeh iki penting rukun nggih. Nggih. Tahun 2024 tahun politik. Milio sakaremu wajib neng TPS milih kasanun mewajibkan karena negara demokrasi ora kena golput neng perkara sing kok pilih sak senengmu sing tukang-tukang botoh iki cangkemmu aja meksa-meksa gedhe iki kontone lha iso tanggamu golekno duit golekno kaos ngoten sedaya mawon nggih Bu. Bu, pemilu ngarep iki pengen selamat kabeh nggih. Nggih. Rak bodho ditekoni, Bu, sampean milih sinten? Ra ngoten to? Nggih. Lek trep pengen selamat tak dudohi jawabane gelem. Jawabane sami mawon. Ayo dipraktekne saiki, Bu, sampean milih sinten? Sami mawon. Moso. Lah layak to aku mang dititipi 20. Sesuk cetok wong ditekoni, Bu, sampean milih sapa? Alah-alah layak to aku mang yo dititipi selawe. Wis ora usah rena-rena ngoten lho nggih. Wis to pokoke jajak kowe milih sapa no padha ae. Wis slamet. Masa padha tenan padha. Ngene-ngene kowe salah. Alah sing teko isane ngalah yo oleh titipan tenan. Ngono lha lek wis kadung kok tampa ya pilihen to ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Engko takziah bareng nyang undangan bareng pengajian bareng genturen bareng rukun kaya ngeten iki. Swarga barokah ning donya manggone ning Gubang Gabel. Allahumma amin. Allahumma amin. Wis entek wong wedok oleh mulih arep ngomongi wong lanang. Assalamualaikum. Neng wong lanange wangi neng di do. Assalamualaikum. Man sapane wong istakhofang remeake sapa wong bi ahli kelawan keluargane. Kosiro mongko rugi sapa wong tibalah sing mekoleh enake wong urip ning alam donya. Wel maisati lan golek ekonomi pengupa jiwa. Ahlun dalam bahasa Arab. Pergo kula niki lek ning Yayan Ponorogo diberi gelar orang yang ahli dalam ilmu bahasa Arab. Satu-satunya pengajar kitab kuning niku kula. Ora pamer mboten kula arep nerangne tembung ahlun ben lek kula niki nyuwun sewu kapasitas saya kewenangan saya menjelaskan ahlun niku sinonime persamaannya ada tiga. Ahlun, alun, usratun, ailatun niku artine keluarga, family dalam bahasa Inggris juga family sama keluarga. Ning nyuwun sewu para kakung, kulaku Kang Lurah. Assalamualaikum. Lek eneng kitab ahlun kuwi diarteni dalam kurung zaujatun. Padahal zaujatun iku artine garwa putri bojo wadon using English by the wife. Bojo wadon mulai dimaknani man sapane wong lanang istakhofa ngremehake sapa wong lanang bi ahli kelawan bojo wadone wong lanang. Kosiro rugi temenan sapa wong lanang tibal aisi ing oleh pekit ing mekoleh enake apike wong urip ning alam donya wal maisati lan golek ekonomi pengupa jiwa wong lanang iki lek uripe nyepelekne bojo sepisan uripe ra bakal kepenak ra barokah nomor loro kangelan golek duit kupinge krungu ora tak omongi meneng ayem. Nyuwun sewu lek trep pengin urip barokah penak uripmu nyuwun sewu bojo sampeyan lek trep pengin tentrem sampeyan lek trewong dadi wong lanang ganteng pengin awet gantengmu
Lek sampean dadi wong lanang sugih pengen awet sugih, lek rasa pengen awet rasa, mulai kondang pengen awet kondangmu, lek pangkat pengen mundak-mundak pangkatmu. Kuncine kursi tok. Aja nglarani karo nyepelekne bojo. Nek bener dak krungu tak omong ngene iki. Eleh wong lanang lah mbok waro brengosmu sak kelut sisih to, Kang. Jeng jenggot mau kena nyencang sapi warok paribasan, kondangmu jagat kulon jagat etan, donyamu paribasan separuh ni desong gabe, wong lanang itu bares mau lek wis serati openi wong wedok kepleh. Pun pok bungge, pun pok toh, seleh walesan toh. Pun yang penting pokok ibune hormat karo bojo, bojo lanang ngurmati karo wong kakung, keluarga insya Allah tentrem, insya Allah rezekine murah barokah. Allahumma, Allahumma, siapa yang bisa memberi tema ceramah saya malam hari ini, saya kasih hadiah 500.000 kontan, tak jaluk nih lurai. Ayo, siapa sing iso jawab? Tema judulnya apa ngaji kula dalu niki? Salah. Sapa iso? Sinten 500.000 nggo dhuwit, Dul? Ayo. Sapa iso memberi tema? Mboten enten. Pak Lurah, Pak Andan Ramil, Pak Kapolsek. Saya pada malam hari ini sebetulnya membumikan Pancasila di Gobang Gabel. Nyun pangapunten, Pancasila niku sila yang pertama napa, Bu? Kayak gula wau sepisan ngajak sampean nyapa. Yo enggak tekne aku. Ketuanan yang masa nyun sewu sing nomor loro Pancasila ini napa yo? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nyun sewu lek tres sampean pengin dadi menungso sing adil dan beradab dadi wong apik, hormatilah ilmu, hormatilah wong sing duwe ilmu, hormatilah wong tua, hormatilah pemimpin agama. Insya Allah sampean dadi wong sing adil beradab. Allahumma amin. Nomor telu sila ketiga ya apa, Bu? Sampean wong tak omongi tak kon rukun karo tangga apa ora? Nggih. Oh iya, Pak. Nyun sewu, no, sila nomor papat ya apa? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Nggih. Nyun sewu, sampean apa ya arep nyun sewu menentukan diri ya nganggo wakil pemimpin nggih mboten? Sing nomor 5 keadilan sosial bagi sudah. Ojo ngomong nih keadilan lek bapak ibu wae ora rukun. Mas yo nyun sewu teman-teman adik-adik sedoyo yang sekarang sedang berpisah mungkin di Korea, mungkin di Jepang, mungkin di Singapura, mungkin di Hong Kong, mungkin di Malaysia. Selama masih ada rasa cinta sampean apik hubungan nih wong omah karo sing lelungan. Insya Allah mulih iso gawe omah apik. Insya Allah mulai iso kendaraan mening, insya Allah kena nggih sangurit. Neng lek podo kur podo tukaran, mulai harap meringis karek untuk tok omah akeh timbruk nih. Mugi-mugi barokah, Allahumma sholli ala Muhammad. Adiling makmuring negara niki lek keluargane do rukun sedaya mawon nggih. Wong lanang wani misui bojo. Neraka wong wedok wani nyun sewu kelarani bojo neraka neraka donya neraka akhirat. Mas yo kaya ngene cerita iki wong lanang dul omong ngono kok sepelekne bojomu. Woh, sapi entek kena PMK kabeh iki ora kono. Parisa iki bodho putih kabeh iki nyapa. Ora kurang rabu ora kurang obat mergo saking akeh wong wedok nyenti-nyenti nyang wong lanang kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ridwanillah wa syafaati Rasulillah. Ndongaaken kula ngertos jenenge panitia niku lek wiaten kula niki unine sing nyeponsori cah luar negeri itu saya baca itu lebih 10 kali. Maksudnya wong iki lho opo aku kene. Ngono lho wong rokok ora tau ngekek iblas moro berapa lho. Bateng ngono wae bendina iki sisine kok ngono kuwi kok ya ndak lambene kok ndak duweh kowe iki lho ngono. Lho cah lor iki nglungguh ning lor kuwi. Nek opo sing diomongne kula niki ngaji-ngaji saya itu ndak melihat meneng lek nyun donga nyun sewu kita dongakan nggih. Halo, assalamualaikum.
kerja teng luar negeri niku angel, nyun pangapunten sing ning dalem do digemeni sedaya mawon nggih. Itu pejuang-pejuang devisa ning riko niku ngempet Bu, nyambet gawe angel jam 10 bengi 11 bengi lagek leren lagek laut awake nglilir ping pindho. Nggih mboten? Kita dongaaken mugi-mugi pinaringan barokah wilujeng. Allahumma Allahumma lek dikirim ning omah sing dipercaya tinggi sing saestu daya mawon nggih. Golek duit niku angel pol wong ngono. Kuwi to. Lek is duwe iki nyuwun sewu diati-ati daya mawon nggih. Sapa sing mani nyuwun sewu ngentekne duwite to nuli curiga nyuwun sewu kali wong sing lunga dosa gedhe. Mergo niku termasuk nyuwun sewu pejuang-pejuang kita. Kita dongaaken mugi-mugi mangkat selamat neng dalan selamat kerja selamat mulai selamat. Allahumma ridhoanillah wa li syafaati rasulillah li hajatina wa hajatikum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wis pokoke sing penting sedaya mawon sami salat sedaya mawon nggih. Nggih. Nyuwun sewu jenengan bantu madrasah niki MI niki jenengan bantu dinia niku nggih. Tonggo sampean aja kok sepelekne sedaya mawon nggih. Mboten mawon nyuwun pangapunten bojone padha diopeni dhewe aja ngene bojone wong liya. Mudhan ngeling-eling. Wong itu iki WA bojone sedina ping pira? Oh, tamput kowe yo kowe. Sing di WA ni malah bojone wong ya. Wong lanang-lanang kuwi bendina WA bojone ping pira? Ayo mbok yo sekali-kali bendina iki iso nyuwun ngapunten WA bojone. Mateng Bu, ngene seneng lho wong. Ngono. Aku ning kantore mulang tak kowe chat nguji. Ngono, meh mulih. Aku ngono. Lah wis yo ngene aku yo mesra tu hari ta. Jane yo ora iso nyapa-apa. Entawi tetap mesra. Ngoten sami digatekne demawon nggih. Sehat insyaallah lek bojo sampean sampean gatekne insyaallah sehat. Allahumma saya teman-teman DIN semuanya yang usia saya pun semuanya sudah tidak ada. Alhamdulillah kalau saya diparing murid. Kapan medun jeluk ke mobil ini cowok ke aku. Orang yang nyeluk pak anak kabe mbah. Yuh, nanti loko tenang ya. Jaluk-jaluk pensiun rongoleh. Karena minimal kalau dosen itu pensiunnya 65 itu minimal baru bisa mengajukan pensiun. Ngomong penting rahu. Ngono mugi-mugi barokah sedaya mawon nggih. Insyaallah kula marem balura masyaallah gapil maju gapil sae gapil toto Pak Wo alhamdulillah gubang maju wa. Alhamdulillah Pak Wo dipun lajengaken Pak Wo nggih. Monggo ya sambut tamu rada dodo titik to wowo ya jaya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alna wa ulatana wa zuriyatana wa jama'atana wa khusan min jama'ati ahli gubang wa ahli ngabil min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli ibadah wa ahli salah wa ahli ghina wa ahli jah wa ahli salamah summa ahli jannah. Ya Allah tawil a'marana wa sahih ajasadana ahsin a'malana wa wasi arzakona ilal khairi qoribna wa anisharri ba'idna aghnina bifadlika wa aghnina bikaromika wa aghnina bijudika jenengan amini saistu. Allahumma sallimna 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 ya Allah min afati bala'i fitnati dunya wa azabil akhirah. Allahumma akhtim lana bil iman wa bil islam wa bil sa'adah wa bil khusnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Ma Pak Lurah Mbak Yai kula matur sosok kasar sosok guyon mboten enten tujuan napa-napa. Kurben aja ngantuk ngoten lho nggih. Kula nyuwun ngapunten nggih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.